Sugeng pepanggihan malih ing titik channel ingkang tansah ngrembak babagan kabudayan Jawa. Ing wekdal menika ingkang badhe dipun rembak nggih menika acara Tedak Siten. Monggo para kanca ingkang kula tresnani sugeng midhangetaken. Tedak Siten utawa Tedak Siti iku salah sijine upacara adat Jawa. Kanggo bocah umur 7 wulan biasa diwastani mudhun lemah utawa udun-udunan. Tedak Siten iku asale saka tembung tedak, idak utawa mudhun lan siten saka tembung siti utawa lemah utawa bumi. Upacara Tedak Siten dianakake amarga ana kapitayan masyarakat Jawa yen lemah kuwi duweni makna gaib lan dijaga dening Bathara Kala. Kanggo ngindari kedadian sing ora becik, mula dianakake upacara ngenalake putra-putrine marang Bathara Kala minangka sing jaga lemah. Upacara iki kanggo perlambang bocah kang siap-siap nglampahi urip liwat tuntunane wong tuwa lan diselenggarakake yen umur bocah wis 7 selapan. Mula iku dianakake Tedak Siten. Diwiwiti midak lemah, sukune disujani nganggo banyu resik, duweni perlambang, wis wektune ajar ngadeg, mlaku uga ngenal lemah kanggo bidaan. Tedak jadah pitung werna, yaiku bocah melangkah utawa ngidak jadah pitung werna kang direwangi dening wong tuwa. Jadah ditata saka werna sing padhang nganti werna sing peteng. Iku kabeh merlambangake dene urip iku ora gampang, nanging kabeh alangan sing dirasakake mengko mesti bakal ana dalan kang padhang tumuju kamulyan lan kasontosan. Munggah anda tebu. Tebu iku pralambang anteping kalbu supaya anggone nitih urip ning donya iki bakal mantep. Lan tebu Arjuna pralambang supaya bocah sing munggah tebu kuwi bisa nduweni solah bawa kaya dene kasatriya.
Kurungan iku pralambang urip. Ing donya iki kabeh ana watese. Ana aturan kang kudu dicekeli, ana paugeran kang kudu diugemi. Dolanan lan upo rampe pegawean kayata alat musik, mos, kunci mobil, pulpen, Al-Quran, penggaris, utawa upo rampe liyane kang dipilih dening bocah iku kaya-kaya dadi tandha sesuk bakal nduweni pegawean sing dipilih barang mau. Nyebar udik-udik ingkang gadhahi makna anggenipun nindakake urip bebrayan, boten nglalekake andum rejeki marang wong liya kang butuhake. Bisa tetulung marang wong liya, ora ngenteni awake dhewe kecukupan. Bocah diadusi nganggo banyu setaman ingkang sampun dicampur kembang-kembangan kayata melati, mawar, kenanga lan kanthil. Kanthi nduweni pangarep-arep, bocah iki bisa nggawe nambah arum wangine keluarga.
Case tedak siten atur puji syukur marang Gusti Allah dene wis paring kekuatan sarta keselamatan nganti bocah bisa ngidak bumi lan saged urip mandiri. Lan bibar menika para tamu saged dhahar panganan ingkang sampun dipun cepakaken dening ingkang kagungan griya. Kados menika wau adicara slametan tidak siten ananda laras citraka hati. Mugi-mugi kanthi diwiwiti midak bumi sepisanan lan sak banjure saged tansah wonten ing dalane Gusti. Amin. Nuwun matur nuwun.